pipis kita apa sih? Ah pipis soalnya lah lah anak-anak pipis ya apa? Wilujeng siang Bu Suye. Wilujeng siang. Wilujeng kok wilujeng? Lah kok yuk wilujeng. Lah wong dedekmu gor sak uceng kok. Oh ya wis manut lah. Terserah kowe. Salah. Kowe yo gor sak uceng ngono kae. Iya ya wis penakmu piye ngono lah. Arep wilujeng wilujeng. Pripun, Dek? Oh, aja cerak-cerak, ndak udan jare. Hubungane iki apa lho? Aku nyedak kowe kok terus udan iki. Apa kowe iki kolah ngono apa dadi? Ya apa Dek kae kok yo. Cedake terus bocor. Kowe kan padasan. Ya ora. Ki Bu, sowan malih wonten ing tlatah Karangsono. Karangsono. Menika wonten dalemipun Bapak Slamet sekalian Ibu Warti. Oh ngono. Ki ngregaken tasakuran Wali Matul Urus menika Mas. Kowe kok kenal? Kok kenal piye moco kok ora kenal piye to. Tak kira wis kenal. Wali Matul Urus Mas Puji kan Mbak Ayu Dela. Oh nggih. Selamat dumateng temanten nggih. Mugi-mugi langgeng. Amin. Selaminyo. Amin. Amin. Ki besane adoh, Bu. Saka ndi? Saka kanca alas. Kanca alas endi yo? Bola wono iki, bola iki apa? Kanca to. Heeh. Wono iki apa? Alas. Alas lah ya kanca alas. Kanca alas. Niku daerah pundi yo, Pak? Daerah Nganjuk. Woh. Oh, nggih, nggih. Wah, tukang foto iki. Ngangge ganti busana nyuwun diiringi. Sakniki napa mengke, Mas? Sakniki. Oh. Yes. Gak sida nyanyi. Ya sida, iringane langgam karo bawana ora apa-apa. Nggih. Sugeng rawuh para kadang besan saking Jawa Timur nggih. Wah, adoh e. Piye ngerko Jawa Timur iki mlunduh-mlunduh. Iya, iya. Enten sing ngeten iki mboten, Bu. Eh, alas genah enek. Oh. Oh, ya kan alas ketek. Barang-barang Mas. Oh, enam. Oh, jaluk enam. Tak cilike jalukan erem. Sapa gelem tak rabeni. Kowe kok mecep iki ngopo? Modelmu iki lho. Wong jeneng usaha kok ya. Wong iki ya sak barakane. Sabarane. Sabaramu aja kok terus ngerah kok aku iki lek ya. Ya witekno mbok menawa hilap. Anu sik nun sewu, anu niki cucuk lampahe keri. Wah, ton ora jaluk bondo. Delodeng. Sandang pangan. Golek dhewe. Cucuk lampah pekok rada rene. Nah, lek ora gelem ngetutke kok. Aku main baitono. Yen kalah tombono. Kowe turu aku melu. Aku yang kanca TK. Yen kesel pijet tono. Eh yuk. Hei. Patahe selara sabar jare. Lah piye? Sor gajul terus gajul ngene kok. Selara sabar tekan kono. Lah kowe iki kok jangkah, kowe iki kemlinti, dalan aluse kok ngene mlaku ngene-ngene. Alah cerewet nyat kahanane ngene. Asem. Ayo. Oke mong rayu aku. Tak sauri kacang, Mas. Iki mbok sauri ngono to? Tak sauri. Yen ngono aku rasudi. Wong lanang lho wong kena nggo keri-keri kok. Wong lanang mung gedhe dase. Dasmu dhewe kowe. Eh, kok kata-katane apa ngono?
kok terus dase gede dase. Yo tak karepmu le muni cangkemku dhewe kok. Yo wes. Yo nadyan ngono ki ana sithik jroning atiku ki rasa welas ning panjenengan. Kepiye diajeng? Yo tak ndungakne yo Kang Mas. Heeh diajeng. Muga-muga besok entuk jodoh sing jos. Amin. Wis kok ya. Wis kok. Wis. Wis ayu kok. Hah? Wis rabi ya? Alhamdulillah wis ana wanita keblinger. Yo ndek anak. Duwe Mbak. We, ijo to. Anakku papat. Loro delok. Loro renek ndase. Gecek. Muga muga. Hei, Mas. Begitu tak dongakne kok malah minggat. Apa demoke kenekku kok. Aku penasaran duwe pora ngono lho. Engko tak BBM santai wae. Engko tak foto tak kirim ke kowe ya. Muga muga ndang. Mutiara aku mutar kan cobon bonamu patimu keselentak jarahan yen ora kunduran trek ora mungkin lah ngopo brebes metu ngisor dadi sak walang dawah ke nopo Mas? Manut, manut. Manut. Nyandekanmu. Ya. Ki sinambi para tamu ngrahapi pasugatan dahar. Cik. Apa iki? Ora ketok aku. Kuwi sop ya, ya Allah. Oh ya wis sop. Wis sop oke. Okay. Monggo Pak. Sampun matur sebab nuwun. Eh, kancane jak dolanan ke? Aja, aja. Wapleng aku kok. Dadi ne patute kowe anakku. Iya, iya. Alah lah. Lah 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 lah. Luwe to le lah Gusti, sik tak jikone macem ya le. Lah lah lah. Lah. Sik ngono. Sik. Kak, kak. Kak, gila iki kok. Bayi ki dimamahke mbok esek lagi dilolo. Bayi untune nyerangan. Ya Allah. Kowe ki piye, Cek? Ayo ayo gilani. Anakku biyen cilik ngono kuwi.
iki ning iki wis nerangah kok arep mbok mamahke. Lah kowe wae-wae. Wae-wae ora mesen luwe kok ya. Oh, mbok menawa ngelak barang ran yo. Ya ya ya. Gagah. Iki kowe kok iso kena hukum lho. Kowe kok kena hukum iku. Eh, wae-wae, iki ketoke pipis ketoke. Eh, kenapa sih? Ah, pipis oleh lah. Nang anak pipis ya apa? Kere. Kowe piyajak. Kowe asline penasaran tenan kok. Eh, are gak luwe. Ora. Berarti lak yo pipis aja. Aku wis go pempes lho, tenang ae. Ora. Gak. Saya kena hukum kowe kok. Pencabulan di bawah umur. Loh, di bawah umur. Aku kan isih cilik, di bawah umur. Kowe aneh kok. Umur pira kowe? Hah? Aku lagi 20 tahun kok. Oh, 20 tahun. Karo sing nyaron kuwi barakan. Oh. 20 tahun. Heeh. Kono ketok tuwek to. Mergo kae kebrangas kae. Oh. Alah bayine. Lanjut, Cek, lanjut. Nah, nang kene. Murah. Duduk. Nah. Arep mboke kok gila. Ngono nek pipis sameng ya, Le. Aja kenean wae. Ora, mbok dhek iki metu kabeh. Lah. Eh, ngopo lho? Mbok dhek iki metu kabeh penasaran ro kowe. Ora kan ya witekno ya pengen ngerti penyanyine ya ngopo ngono. Gaweane mburi kan ya wis rampung. Anu dingklike keri, nggo. Dingklik. Nggih, Bu, sekecake, Bu, mriku. Aja rono nguyak-uyak malan. Wong edian. Anu, Cil, kendange gecul kene gen joget ya. Cil, kendil kok cil. Anu, Til, aku ngono. Til, kupingmu bosokno. Saiki wis lega sampun kak aturaken. Piye? Kentil kae lho. Ngopo? Takon ngiringi kowe kok malah gur sak util. Lah ya wis kahanane wis rampung kok ya. Ya. Nah. Nah, kowe lungguh nang kono. Ora usah dingkur apa-apa, Bu. Biasane ya nyeker. Tak kandhani. Ngopo? Rin ya. Tak kandhani. Apa toh? Anu matane sandalku ki cupot iki ketoke gak apik ganti matamu ya. Matamu dhewe kowe. Masa mripat karbo kae nggon sendal lho. Apik no. Gak tandalke sandalku njot tak idak-idak matamu. Mbegah kowe kok malah kok aku ngerti kahananmu. Ala ngisor lho. Dadi ndak ngene. Wah, kahanane peteng dedet tau ya. Oh. Gak sido anu ya. Mripate nang ngisor. Gak apik berarti. Elek, talu kok. Ya. Terus busuke nggih. Ya. Biaya iki karo aku. Oke, Bro. Nafsune ra ukur. Nah, salah.